Oke guys, selamat sore ya. Telung dino ora ngevlog ya, rasanya penak tenan. Rasanya liburan iki ngene iki lho. Waduh, kayak ora ngevlog. Golek duit iku nggopo, nggo bayari wong nggopo. Kayak Pak Jiran karo Mas Nakno takon lapon, kayak dhisik dulu. Oke, melok. Encang iki kudu pinter. Lho, oke. Iso-iso pokoke dadi tukokne alat ngono lek garap dhewe. Iya tak, tumpaknya alat itu lah garap dewe wisan. Tukang dapur, tukang mesin, tukang dekor. Dan ini sih hujan-hujan penake mangan mie. kok mangan mie gitu. Masak nganu ikan asap kok nggone nganu ari kok. Lah mukane ari. Aman to tapi ikan asap, Mbak? Sawi lho. Mateng. Lah iya. Jan mantap ikan asape. Dimasak iki engko. Mbak ada tuku santen ning iki. Wis sapa iki? Ini ambil. Lah si mecah sapa? Tak pecah. Ning ndi? Ngeles jiran. Lah nek nganu. Lah wis minta berane kene. Tak ocakne dhewe. Sintene enak, Mbak? Simpen. Yang cilik-cilik apa? Iya. Nek. Minta ini saja. Terus nek. Kita. Terus tuku delok. Gila. Kes nek terus kayak ngono tempe medem. Karo pon-pon Gunardi nek ora to? Wis tak blojo Gunardi weh. Ngono kae, ngono. Apa iki jenenge? Kambil kae. Dadi korono. Kuwi tak urus meneh kok. Oke? Bagi tugas guys, benar cepet ki. Tuku gede Mas Ardi aja. Kok betul kandungnya. Di. Iya. Gak kene nih, Mbak. Perlu tak? Anak. Anak aku pengargo. Ya mungkin Mbak, ini ya wes masak lho. Untuk konggo Mbak. Lukek bareng. Panganan sak. Menembane. Kok si arep masak gitu. Kuwi anak semangan nek masak nar. Apa dimasak sing sapa ki? Wis kadung blojo tapi. Aduh. Aku meni semangan borong begitu. Sama rati kurung, Mbak. Hah? Sama rati kurung wis. Ya alhamdulillah dong. Lah gak mangan sego ram arek gak kuru. Mosok kon sak kowe ae. Iki cilikno, yo. Lan ketemu ngasih cilik iki. Iya. Gak kudu tidak trio piye. Iki cilikno yo iki dagangan kok koyo ngono. Tapi wong lari Lari apa manganmu paling ya spol. Segone saiki ae, do mangan sego nek iso. Apa mangan sego anu lho. Beras merah lho. mahal. Iya, iya, Mas, aku. Oke. Masak beras merah. Dia mau ijik nih kita. Hah? Sing kita emang ijik kan iku. Tak anu beras merah kuwi. Apa atos? Nek masak beras merah ngene iki banyune akeh. Nek banyune akeh, Empuk. Oke. Aku telung dino gak ngevlog aku. Nan iso nuwak ning awak tuh. Gak banyak beban. Tapi ya kuwi ra untuk duit. Gue nyaur utang apa? Iya pernah. Iya.
Guys, tak mau sih neh. Enggak kokean boleh nyuting. Tangan oke kok ngene lho. Enak semangan. Iya. Sego sama jekom. Kunjungan. Sing. Aku jan. Panganan oke nek sing mangan jan telongso. Ngelingi biyen. Biyen iki keroyokan. Ijane arep mangan. Ari pas njaluk golek-golek. Golek jalukan. Saiki turang-turang gua malah. Ya situ masak anu asap Apa piye iki? Sepangan Iya. sik oke iki. lawe cek wakek menembane. Heeh. Malah gua sedene gua malah. Ya ora gua dewene wong sapa Mbak Amanah ya ora nek liwat. Nanti wonge. Tadi golek Mbak Amanah dulun. Memang pra. Nggon ning ndi. Mangan nek ora lungguh, Mbak. Kali. Kadang kan iki jane kepenaan. Ki mung nang wae Mbak Luki iki kita ya. Mbak Luki acara Bancaan. belanjaan anu apa nggih maesan. Maesan iki. Iding. Nah, ticing miring. Anggur. Iding Glendi. Makame Glendi. Bingung. Gimana? Sange kae lawuh nanti bingung milih. Bingung aku. Wis, guys. Wis gak wis ngene. Wis. Maneman timbang ora kepangan iki, guys. Gimana? Iya sik. Terima kasih sudah menonton ya. Engko nih arep masak ikan asap aku. Situ. Heeh. Tak njuk bocah-bocah. Mbok delik kan tak cek tahun rene. Mesti rame iki. Oke. Oke. Di November dulu anginnya panas, Mbak. Halo, Bu Juliet iki lho. Halo, kabare? Apik. Ibu Julian. Nggih. Nganu, pripun Bu, pripun? Anginnya panas. Nek November teng Indonesia niku penak mawon Bu, napa-napa penak. Pokoke usum udan ngono po enak malahan adem. Iya. Ini Mbak Manwar ini manganan Mbak Bibi. Dalam? Ini mangan yang baru kayak Mbak Bibi kok. Oh nggih, nganu Mas Karno, nganu Mbok Karno. Ya Pak Karno, itu kan di Mbak nang Jogja. Heeh, nang Jogja, mungkin jenengan nek mriki kula jak dolan mrika. Oh, Mbak Jogja. Nggih, nang Jogja. Mangane kok yang delok YouTube Mbak Manwar mangan di Rampura. Nggih. Oke, Mbak. Lah nggih, nganu. Ini cilik Mbak Manwar. Iya. Mboten Tenang. mangan sego. Pakai cilik apa ya kan? Mangan segone nggih, mangan segone sithik ngoten. Adik mah mangke malah langsing. Malah langsing. Mari langsing. Sakniki bobote 68, Bu. Terbolu kan. Lima cilik ya. Sing dek ben sing nggih sing dek ben nika jenengan kalih bapak mriki nika bobot 78. Udah cuma medok ya. Nggih, medun 10 kilo. So, dhisik. Medok ya. Nggih, tapi mboten mangan sego. Mangan segone warang sithik-sithik ngoten. Sampai tadi arep mae piye kan, Mbak? Sabi panas kan, Mbak? Waras niki mak teng Surabaya. Duh, desa pas dulure. Nggih, anake. Oh, ya anak nang kono ya, Mbak. Nggih. Ya. Nggih. Sing aku nak dulu ya. Ya kan nak delok YouTube Mbak Manwar iki suwi, Mbak. Apa iki ngene main biyen. Nang omah. Nah, Iya nggih. ngerti.
Nggih. Terus kowe gawe masang-masang ngon turone anes biru kabeh. Nggih. Suwi lho. Nggih. Nggih pun, Bu. Kula tak masak riyen nggih. Ya, suwune Mbak Marwah. Nggih. Karo Mbak Iyet ya. Nggih, kula dongakne jenengan muga-muga kalih bapak sehat panjang umur. Ya syukur Mbak. Nggih. Terus Senin atus berangkat. Nggih, kula dongakne. Anak-anak itu kebak. Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih. Ngenteni gadah duit riyen. Amin. Nggih, amin, Bu. Nggih. Iki lho, dran ta. Iki apa ki? Erlo ki anake Mbak Luki iki lho. Sudah. Capek. Nggih, anake Mbak Luki niki iki lho, anak anu Dek ya. Bu Julia Dek ya. Nggih. Kak aku mau. Bu meneh di Dek. Bu mana di Bu? Neng omah. Oh iya, Pak. Neng omah. Atur-atur arep bancaan iki lho, Bu. Nganu arep bancaan, saya nganu oh Mbak Sri. Ngirim adike Mbak Luki sing meninggal nih kalau. Nggih. Amin, nggih. Bumbune iki resep dari Mbak Popi. Ya, cintaku saudaraku yang ada di sana. Brambang. Lu brambangnya oke bae sampe. Tak kira sithik ya. Wong gede-gede brambang ya. Duh. Brambang aja lali. Bawang putih. Terus lombok rawit rasa diwehi lombok abang ya. Si pedes enak. Yang merica ning kok, merica sing ungkulan kene, Mbak. Entek kan. Entek kan. Wis ben. Kuwi sak enake. Nek merica ungkulan telu wis kerwoso ya. Tembene irisi. Iki lho, pedes ya san. Wis kena kurang pedes. Ngrungokne omongane tangga. Terus kunir jahe mrica. Ya pedes iki. Pedes lomboke no. Nek aku omongane tangga gak mempan ya. Jahe ini ndi, Pak? Wis saiki. Jane ning kono. Predi. Ya kuwi. Kurang. Nah, digoreng kan sak ini. Ya ngene, berapa ini ya? Heeh. Nah, ngono lho, Pak. Iki jahe ya, Pak iki. Ya. Ya. Ading iki anyar-anyar tapi kok kaplok kabeh to. Ono kaya bajikan. Kene ada, Pak. Tibane pengen ngenteni aku. Ya kan bajikan. Lah iya. Jan. Lading ketoke gilap-gilap kok ya. Kuwi ning dia. Mana empuk ini? Guys, kumpil mana? Mbak Manuhara kok gak tau ngevlog karo Mbak Lin. Mbak Lin dipecat, wes dipecat. Kok kabeh dipecat. Ngene iki tanggapan aku turu ae wong wis teko lho. Wong mulai aku melek. Terus piye ora. Terus nek tanggapan rame yo ora iso Mbak Lin bagane ning omah kok. Gitu loh, guys. Aduh. Yang pengertian dikit deh ah. Ya, semacam ya. Semacam ya itu. Iya, semacam enak loh. Semacam enggak ya. Kak wes mantap nih kemalan rasanya. Yes. Wes guys, pateni kene. Arehne lada nih gak enak sing utuh. Kayak lada kowe ora apa-apa lah. Timbangane renek.
Kok ya. Apa ya? Separuh no gak kroso, guys. Mana sing bukaan? Heeh. Wis. Terus tumbar sak cukupe. Sinten ndi, ha? Iki sintene. Kuwi sing anu ki. Santen tak nindani. Ndi? Iya toh, iku penuh dengan iku santen kental karo santen ambiar ya, Pak ya. Santen cair. Sinten jangan lupa. Aduh. Gak diwe sinten gak enak ya. Kabehne saiki ya. Terus wes, bumbu sing diiris-iris lombok, bawang putih, brambang wis kuwi. Wis guys, ngene. Oh alah. Oh. Apa wis diwehi mae? Oke. Kanggo suntik. Mbok suntik? Iya. Oh alah, ya wis nek suntikne omong aku ya. Ya, anu paling sesuk. Kanggo suntik kae aku diwehi dhuwit iki sawi. Oh ya, ya wis. Bang, jaluk nganu. Jaluk apa beli 50. Nggih. Jenengan mundut. Dhuwur 6. Gue masak iki lho, Mbak Am. Loh, kok pakai diguyu ae. Yo. Wes ki. Cukup ki. Mas motor. Nah, paling. Ini loro apa to, Mbak Am? Anu, 1 Apa mu? pensinya Pensinya satu tidak? Tidak loh guys, piye. Makanya yo orang ngeden-ngedeni, lha iki mbok pikir ki apa? ora duwe. Lho, kok panggang ngono ae gelange didal. Kok panggang duit ae. Glontong sakne Mbak Am ki lho. Iki to mamange nemen kis mari mamang rene lho parane. Masa? Kuwi gara-gara witangi turu ngono. Ya roh-roh wis ngono dhewe. Ya Allah. Aku ya gak ngampak-ngampakne roh aku pelo. Melo piye? Cara anu gak genah, ngomong apa anu gak genah. Tapi nek dhuwit. Wis genah. Tapi nek dhuwit genah. Nak dhuwit saiki genah. Biyen yo gak genah. Masa? Larane dhuwit gak iso yo Malah to Mbak Am. Sing mbok pikir ki lho. Sing mbok pikir ki apa? Wis aja mangan reno-reno, mangan sing nganu ae, aja santen-santenan ya. Ya. Allah, Gusti. Aku suwi ra petuk Mbak Am iso. Aku ya suwi, gak petuk wonge ngendi anu paling yo anu nang tanggapan terus gak yo oleh iki oke. Kene tanggapan ki lho golek dhuwit. Kene ra turu-turu 2 jam tok. Ya iki yo makane ora tau petuk. Walah, Lah aku ganteng. dino yo ngene. Gila to Mbak Lin. Mbak Am ke lambene nganu lho. Heh? Wis lho. Lah apa tanda-tanda sing ngenane. Lho, kuwi lagi apa wis suwi Mbak Am lambe ngono kuwi? Wis enak 2 minggu kok. Lungguh kene, lungguh dhuwur. Wis enak 2 minggu iki. Mosok. Nunggu kono. Lungguh dhuwur e. Eh. Awake bar maden kae. Ramadan. Kowe ketoke kekeselan ketoke. Lungguh kene. Paling tensine dhuwur. Anu lha yo. Lungguh dhuwur kono. Enggak. Lungguh dhuwur. Kaya ratu ah. Lho, lungguh dhuwur. Wis ngene. Ya masak apa? Kamu bingung ngene-ngene, tapi kene gak apa-apa, tanganmu kene gak apa-apa. Enggak, iki ngelu ya ora. Berarti nek iso jalan-jalan ndang ngene, ngene. Iya, iya. Aja turu wae. Enggak. Nek suadang lho. Lagi roh aku tenan lho aku. Iki wis mari padane tenan. Mamange wencang Hmm. ora luwe. Aku kae lho, Aku ngene salah kan loroku lho. Lah iya kok tak kira mudrus tak kira ki ya waras. Wong-wong yang sakne ngene lho ya, kok terus ramah piye? Nak melak loro ya ngono, wong-wong padha ngluwi tenan. Aku juga mito. Alang kok mari, pakan mari. Mari, betul. Tenang, mari.
Ratu Uang iki lho, Ge. Ngisakne Ratu Uang wis gak iso nyanyi uang. Bisa. Bisa. Dikira gak iso nyanyi. Lah ya. Bisa aku ya. Sing iso nyanyi. Munggah panggung bareng ngono Loh, tapi munggah panggungnya gak apa-apa, Dik. Ora. Ya lah aku diamujak karang lho, celuki ya lho, dijak terus sampe besok. Kok muni munggah. Ora gak sah. Pijet ta Mbak Ambajal? Pijet yo weh. Pijet ndi? Yo anu, yo ramah barang, yo terus nunggone Batin. Pijet gede Basuki kono lho. Lah yo nek wis mari yo, wis mari. Aku nak loro-loro gak wani aku. Loh, dipijet iki sarape Mbak, pijet urat dipijeti. Tapi wis mari, mamange wis adoh katake. Adoh sing nang. Adoh piye? Moro rene mblung. Tenanan apa ora iki? Tenan, lumpuh. Wong-wonge wedi kok. Tapi gara-gara pertamane apa? Yo karo roros ngono iki lumpuh ngono lho. Wongmu wedi tenan. Rohmu tangi turu wesan. Anu, aku jam 3. Jam 3 apa? Sore ngono lho. Terus ki awak ki, lho, lah awakku ambuku awakku biasane cilik kok. Kok gede ngene iki tak anu punjul iki gak sedeng, nak iki kan biasane pet. Lah iki gak sedeng. Wis gara-garane Gak roh. kok gak tangi turumu apa sore kuwi? Jam 3 sore iki lho. Rohmu langsung penceng Iki kuwi. langsung pancen. Dadi Tapi lah turumu maune jam pira? yo jam pira? 2. Loh, jam 2 sore. Sore. Jam 2 awan turu, jam 3 tangi. Jam 2 kuwi gak apa-apa Gak padha. apa-apa. Yo sehat, yo gak nyang apa-apa. Roh ki mluampuh ngono iki. Kok pokoke lemu. Ngono, tenan iki gak mrito aku Kuwi gak usum. sampai gak ngelongi. Nah, kuwi usum riasan rame dek ben ki lho, guys, aku ora ketemu. Wah. Aku dhewe make, Mbak Am loro nyah kan nggo sontek aku muni ngono. Lah yo kaya terus langsung tak wis suntik yo Lah wis mak suntik 2M piye? Ngono dikai yo sawi 100 yo kok ngene manwarawi aku dikai 100. Engko tak wae neh nek sontek, tenang ya. Ayo. Budang mari jang wis. Nyah dipakan iki nek no. Kowe berarti mangan kecut-kecutan. Iki sangka apa? Jeruk. Loh, kok kita guyu wae. Lah kok kaya ngene? Kuwi jeli jeruk. Ya udah. Ya legi wi. Walah Mbak Am kok bangetan aku. Lah ngantek kaya ngono lho Mbak Am lho. Lah kan wangi yo. Satu loro wi. Mangkane aja mikir norno kowe iki. Lho, kok kagak sing guyu wae. Aja mikir kono satu macem pancal itu. Kok pangkat sik guyu wae. Nangis. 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 Kok Lah nak pupuk ini mbak makan ya. iya ya Allah sakne lho Mbak Am. Tapi basa ngono ya ketak ayu iso mingkem ya. Ya Allah wong ora kok dolanan ora ki guyon guys, ben gak sepaneng. Aja kayak mikir bojone wong, Mbak Ami. Apa aku? Tenang. Kowe gak jajak mikir bojone wong cemburu ya Mbak Ami ya. Iya. Cemburu terus kok malah dipikir malah ngono. BE lho ya. Enggak logo ya. Jangan-jangan ya kuwi, Pak. Jangan-jangan ya kuwi, jangan-jangan lho ki ya. Jangan-jangan mikir bojone uang. Coba ya. Cemburu terus anak tak ya. Ya pada ya. Ya meraya. Ada juga. Aku pengen minum waras aku. Nah ngono ya oleh-oleh wong nek apa nek pikirane grangsang teko ndi oleh-oleh ya ngono kuwi. Undul mana? Dan Mbak Ambis mikir manuke wong lho marai dadi ngono. Oh, ora.
Mbak Am didongakne muga-muga ndak waras ya guys. Teman-teman mohon doanya Mbak Amanah segera sembuh, sehat lagi. Seperti sedia kala. Ya Mbak Am ya. Amin sih. Amin. Apa jajali? Ya. Apa? Cik ngali tadi. Yo, lah semare dipikir ki nganu, manuke wong ae. Aja mikiri manuke wong. Kok ya. Guys, kurang lembut tak ya?